Sang Maharsi Wasi Jaladara. Nadyan pendito kang kaladuk yuswa. Pendito kang kaladuk yuswa. Parandene jiwa kasatriane tansah ketapan. Kambu ing lair batos wujud panedhane marang gustine lenging driya tanpa sanes namung muhung kaswargan langgeng kamuksan jati tambuh tambuh mangke arsa kajugaraken marang ingkang wayah Dewi Sri Tanjung. Ini bener kaya mang. Menawi kados mekaten sumangga kula atur paduka juga raket sinuwun. Wah, iya. Kados-kados kira bantek. Boten atus kula menika nerak tata sami sang pegawai.
kowe gadian to manumpak kalah Gusti. Piye? Ananging miturut kula sang begawan. Utaman darmaning gesang menika kalamun sampun saged utamaaken tujuananing boten namung mentingaken darmaning pribadi. Ora. Satemah lho marang sepadaning dumadi sang begawan. Ora, ora. Sing ginanyaran Gusti kuwi pigati kok tini basa padha-padha karo piye? Ananging ingkang badhe kula andharaken menika langkung pidato sang begawan. Lha pigati meneh bae iki kok. Bantah wae iki sapa ta kowe? Kula menika tasih turunan Paduka. Kula putri satriya sawon jajang. Kanthi nakula sang begawan. Anakku Menikah, Prabu Pak.
sing endi kula? Endi lho kula? Kula iki pari keset iki. Lho, kula wayah paduka. Nata wonten ing Astina. Mari keset. Iki mari keset. Tenan lho. Masa lali. Pakaian grucuk ning grojokan. Mari keset tak duwe brengos. Lali cukur. Nanging cerkas nyatane pun kados mekaten, Dewo. Lho, sik ta, kose. Mari keset. Iki. Ayo kok, rewul-rewul. Anu, hari keset itu rewul, kok saya ngerti ku? Wongnya resik kok. Loh, iya, kolomban resik. Kolomban dia resik. Loh, tak lanjut? Guntingnya pun buatan landep. Loh, ya dibaca, Pak. Loh! Bahaya! Astina kentekan gunting apa ya? Lah pandemi niku mboten enten sing adol. Iki mari kesit. Ya ya. Sampun kemutan. Mari keset. Nggih, mriko mari. Oh, alah kuwi. Loh, mangan terus. Pandemi kecak mangan terus. Nggih, sampun kemutan. Ya, semu. Rada eling rada. Waduh. Ya. Lah rak ngoten, arek ngono lak ya rada kemake. Ya, kira-kira dalam tajung. Iki wonten jauh. Nanging, iki jati ni ono kok juga ke, nganti juga ke, aduh kopoimu, saja ini ganti. Iki mau ke parang mata, wonten ngaris kopatu kok. Wale-wale menopo, gen kulo sowan wonten ngaris kopatu kok meniku. Inggi namu. Wonten pitulungan patuk kok. Oh iya. Yen jaluk pitulungan yo mesti Taiwan. Lah ngoten cecerine yang menika kedah. Yo sing sampeyan tutup mateng wayahe ra ngoten. Sit menawa sik. Yo yo. Gedrimel wae lho. Wis tak anjuk. Yo. Yo bakal tak ewangi. Cayu. Apa? Kok napa? Awet ing wedal sak menika wae. Wonten wigatos. Tumrap Raja Ngastina. Raja Ngastina menika sampun kebedah wae dening Prabu Haji Barang. Meres menika ya. Pramila wae. Keparenga kula badhe ngampil pusaka paduka. Kangge sarana mlebet wangsa Raja Ngastina. Kusok. Inggih kula badhe ngampil pusaka nagala wa. Sang Dewi Sri Tanjung Sikramupadi Nanggala Mulat Sang Wasi Jaladara. Kok pun mboten gol meleh.
sak mestine ngono. Kabeh iso dirampungi karo wayah-wayah kono-kono kok. Ananging cerita kenyataane kados mekaten lho, Po. Sing bedah sapa mau? Bu Aji Barang. Aji Jabrak. Aji Barang. Aji Barang. Lah yo. Lah wau Aji Jabrak. Lentung. Jarmu aku iki bareng keset. Edan iki kok. Aku tuku. Lah wau kelentu. Setanjung sapa? Bu Aji Barang. Aji Barang. Barang lah iso lagi kalau Aji Jabrang kowe iki ra ngrungo kowe iki mundur-mundur ah sampun selesu Aji Jabrang Aji Jabrang sing leres menika Aji Jabrang si barang you
Oh!